Para rawuh kakung sinedahan putri ingkang winantu ing Sukorahayu njumbuhaken swasana kadang-kadang para mulati caos lati nggih Bapak adicara dipun lajengaken nggih wekdalipun Jumat ngoten nggih. Minangka atur pasrah saking pandherek pinanganten kakung saking Bapak Suwardi dalah Ibu Wardini wonten ing ripahargyan menika sanget bombong birawaning manah mboten saged ginambaran kadya kajurken harga sekanten wadu wonten ing ripahargyan menika badhe kasarirani Bapak Mat Dadi dumateng Bapak Mat Dadi titi telah sasana gati katur kula sumangga dumateng Bapak Suwardi dalah Ibu Wardini jumeneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waqlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah pono ing pamawas ingkang kula hormati ugi kula mulyakaken ugi. Wabil khusus panjenenganipun Bapak Soeharto dalah Ibu Sulastri menggahipun dhateng sedaya kulawarga agung ingkang sanget kula mulyakaken. Ugi para bapak, para ibu, sedaya tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang dahat kula mulyakaken. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati lan kula mulyakaken ugi. Monggo wonten ing pamiwahan enjang menika panjenengan sedaya kula dherekaken ngaturaken raos syukur dhateng sadalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing enjang menika kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi sehat lahir sehat batin boten manggih alangan setunggal menapa. Shalawat wa salam kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun akeni utawi dipun daku dados sumatipun ing benjangipun pikantuk syafaat dhateng panjenenganipun. Monggo kita sareng-sareng maos shalawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para bapak, para ibu, para sepuh bini sepuh ingkang kula mulyakaken. Ing mriki Bapak Suwardi dalah Ibu Wardini mboten kersa matur piyambak keranten raos bombongipun manah. Piyambakipun selaku tiyang sepuh saged meleksanakaken menapa ing dados kewajibanipun inggih menika ndidik lan sanes-sanesipun ing akaripun enjang menika piyambakipun mala kramakaken anmajanipun kakung ingkang kaparingan asma Mas Muhammad Fahrianto Putra
ingkang nembe kemawon kaijabaken kalian putrinipun Bapak Soeharto adalah Ibu Sulastri kirang langkung kala wau jam 8. Mugi-mugi kemawon ijabipun dipun paringi barokah dening Allah Subhanahu wa taala. Barokah ngelmune, barokah umure, barokah rezekinipun lan barokah sanes-sanesipun mugi tambah sae. Ing mriki kula nyalirani panjenenganipun Bapak Soehardi ingkang angka sepindhah inggih menika ngaturaken serah-serahan wujudipun namung jambe surah lan oborambe sak cekapipun. Mbok bilih wonten kekirangan menapa kemawon saking Bapak Soehardi sarimbit Ibu Wardini ugi nyuwun pangapunten ing langkung kathah. Ingkang angka kalih inggih menika kula nderek titih Pak Soeharto dhateng ponakan kula Muhammad Pahriyanto Putra menawi wonten Dusun Kembang borong angganipun gula wentah dhateng Bapak Soeharto dalah Ibu Sulastri lan menggahipun dhateng sedaya keluarganipun. Keranten menapa tiyang nem niku biasane ngeten. Are sok budi keras titi kelado uwane kurang deduga. Niku mbah basa napa kula mudeng artine kula pokoke. Kadang pokoke cah enom niku wani bloko pokoke mangke urusane bener salah mangke ngguri. Ingkang salajengipun niki pun jam sedasa kedale Jumat mangke mriki juwana niku sak jam. Sak jam setengah Pak nggih. Kila wonten kathah niki mbok pilih sowan kula sedaya saking rombongan saking juwana Dusun Teluah menika wonten ngersanipun Bapak Soeharto dalah Ibu Sulastri kirang sopan santun tata krami lan sanes-sanesipun kula nyuwun agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Ingkang salajengipun ambek bilih niki mangke sampun titi paripurnane adicara pamiwahan enjang menika kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul wonten ing papanipun piyambak nggih menika wonten Dusun Teluah Kecamatan Juwana. Namung ingkang suwun doa restenipun Bapak Soeharto dalah Ibu Sulastri sedaya keluarga mugi-mugi sak wangsul kula saking Dusun Kembang pinaringan selamat kalis ing nirsambi kala mboten manggih halangan setunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun ambek pilih anggen kula matur wonten tumpang soyatur kula enten cicir ceweteng basa ingkang boten kula sengaja utawi kula sengaja ugi kula saking kula pribadi kula nyuwun agunge pangapunten ing sak kathah-kathahipun kula boten matur kathah wekdalipun sampun siang kula akhiri semanten akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.